Mengko flashback gede putih laras pelok mlebet slendro. Dok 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 Rong titi kala ludra Bathara kala dewaku ingsun nata negara Karang Gongsa jejuluk Prabu Birawa Yaksa. Negara Karang Gongsa kena pageblut mayangkara akeh lelara akeh warga kang koncatan nyawa. Ingsun nampa sasmita negara bisa walaya tentrem tur harja sarate. Ingsun kudu nganakna slametan sesaji Ludira Seta. Saklumeng bumi sak kureping angkasa ora ana manungsa kang duweni Ludira Seta kejaba Nata Ngamarta Puntadewa. He, wadya bala Karang Gongsa kabeh. Budal menyang negara Ngamarta boyong Puntadewa dadekna tumbaling negara. Delok-dok Bidari
Wadya Bala Buta budal jaya budal jaya kocap kacarita bidale Wadya Bala negari Karanggangsa tumuju dumateng negari Ngamarta den ibarataken tiyang inang dereng kating labang tiyang itu dereng dumawah wonten Bantala saonjotan prapta alun-alun Ngamarta dipun papat Raden Garugaca Raden Antarja Weladalah enak anggonku prapta ana alun-alun negara Ngamarta dipapak satriya bagus rong perkara sapa sliramu yen kisanak durung tebung karo aku ya aku putra Pandhawa Raden Garugaca aku Raden Antarja balik sliramu sapa Wadya Bala Karanggangsa Wadya Balaning Sinuhun Prabu Birawayaksa Pati Nandrayaksa kang dadi aranku Pati Nandrayaksa bener prapta ana alun-alun negara Ngamarta diderekna Wadya Bala semono akeh wigatining Pati Nandrayaksa apa dawuhing Prabu Birawayaksa saumeng bumi sak kureping langit ora ana pawongan sing duweni getih putih kejaba Ratu Ngamarta Puntadewa mula Garugaca Antarja wena dalan tak boyong ing Prabu Puntadewa menyang negara Karanggangsa bakal tak dadekna tumbaling negara Karanggangsa baliya saka papan kene gelem balik wis boyong Ratu Ngamarta Puntadewa ladalah kana gawe golek gawe iki dalaning patining Pati Nandrayaksa awas iki sing langsung ngrapal Antarja nggih mendel Raden Antarja mangertos Wadya Bala negari Karanggangsa maju bareng tepung gelang ngepung alun-alun negari Ngamarta Raden Antarja ndagep mring asta suku tunggal mendel Raden Antarja ngrapal aji jaya kawijayan dasar Raden Antarja putra wayahing tegesing putuning Hyang Antabuga
wiwit lair wis diwejang ilmu jaya kawijayan dening ingkang Engyang Antabuga. Sanalika Raden Antarja ngrapalaji upasambar nyawa ngusap dodo ambal kaping 3 medal aji upasambar nyawa wujud dawana wujud geni sak lumbung bandung gedene brodok. Bayang kobong nggih. Mebet bulu pedot. Julno aku ayo Wadyabala negara Karang Gongso aja maju ngal sawiji maju bareng papaken Raden Gatotkaca. Iki mangsawa gadingan apa sirep tok Birawayaksa? Nggih. Pun suwuk mawon. Niki wau iringan flashback peranging Wadyabala Karang Gongso lumawan putra Pandhawa Gatotkaca Antarja. Karang Gongso kalah niki ratune Prabu Birawayaksa sing maju ngrapal aji jaya kawijayan ngangge iringan gadingan nggih gadingan. Ya monggo gadingan Prabu Birawayaksa ngrapal aji petak. Iya. Kacarita Prabu Birawayaksa ageng tekate badhe mboyongi Ratu Ngamarta Puntadewa. Saknalika Prabu Birawayaksa mendel wonten pinggiring alun-alun negari Ngamarta. Mendeling Prabu Birawayaksa ngrapal aji jaya kawijayan ingkang dipurapal aji petak gelap ngampar sewu. Sareng Prabu Birawayaksa ngusap dodok ambal kaping 3 linambaran ngrapal aji petak gelap ngampar sewu. Saknalika medal aji petak gelap ngampar sewu nggorekna alun-alun negara Ngamarta drog-dog.
Gatotkaca Antareja wani dadi pepalang anggonku bakal nganakno sesaji getih putih. Kena dayane ngaji petak gelap ngampar 1000 sirna dening Prabu Birawayaksa. Wah. Dua kali nggih kali Antareja nggih. Ndara kula Gatotkaca, ndara kula Antareja kasring jurit. Dan ndara kula Janaka sampean nggok panah sampean sirakno Prabu Birawayaksa, Gus. Nek dadane Birawayaksa ya langsung tiba. Wah. Coba nggih. Iya. Prabu Birawayaksa pejah wonten majaning alun-alun negari Ngamarta. Danguning dangu raganing Prabu Birawayaksa ngejer nggorekno Bantala. Raganing Birawayaksa mledhos pecah dados 3 majeng wonten palagan pindha banteng kecaton patrape drog-dog. Raden Janaka nglepasaken jemparing cacah 3. Jemparing mlesat wonten dirgantara natap dadaning Prabu Birawayaksa cacah 3 pecah ndepani Bantala Prabu Birawayaksa. Dawa gadingane iya. Prabu Birawayaksa cacah 3 katerjang jemparing pejah ndepani Bantala. Prabu Birawayaksa danguning dangu raganing ngejer pindha kitiran. Saben Prabu Birawayaksa setunggal raganing bedhos pecah dados 3. Kebak Prabu Birawayaksa alun-alun negari Ngamarta drog-dog.
Ndara kula Janaka den sampean mundur Gus. Guru Pirayaksa gaesok mati. Mati siji dipateni dadi telu dipateni dadi songo. Dan Ndara kula Puntadewa saen pasrah pejah panungsaning Prabu Pirayaksa Gus. Drok. Puntadewa manuta tak dadekno tumbal negara Karanggangsa. Pirayaksa aku legawa dadi tumbal kanggo tentreming negara Karanggangsa. Kocap kacarita sareng Prabu Pirayaksa badhe mboyong raganing Puntadewa kagiat awit raganing Puntadewa ngedalaken cahya mencorong danguning dangu katingal tejaning pendhita go gerbang Warawinangun Begawan Gunda Wijaya. Kagiat sang Pirayaksa saknalika ical Pirayaksa caca sanga wujud buta bajang manjing dateng raganing Puntadewa dodok jer. Sirap Den Pirayaksa caca sanga ical wujud buta bajang manjing dateng raga sampeyan. Sapa sejatining buta bajang kang manjing ana ragaku Kyai? Buta bajang niku sejatosipun Aji Cendabirawa rumiyin Aji Jayakawijayaning Begawan Gunda Wijaya. Dipun titipaken dhateng Ndara Narasoma nggih Prabu Salya. Ndara Prabu Salya mboten saged ngreksa Aji Cendabirawa pramila Aji Cendabirawa madosi Begawan Gunda Wijaya. Lah Begawan Gunda Wijaya ana ngendi? Begawan Gunda Wijaya sampun pejah. Alusing Gunda Wijaya manunggal utawi netes dateng Ndara kula Puntadewa. Reh ning Gunda Wijaya manunggal kalih sampeyan. Pramila Aji Cendabirawa ugi nyawiji dateng raga sampeyan. Kyai Semar, aku kok rumangsa kangen karo Kanjeng Prabu Salya. Kyai, derekno aku sowan menyang Mandaraka ya Kyai. Nggih Gus, monggo kula dherekaken sowan Mandaraka. Bagong, ayo nderekno ndaramu Puntadewa sowan ana saring Prabu Salya nak. Drok-dok